Masih sama yo guys yo, dalane yo ngono kae. Dongde Citi. Iki luwih parah kok Teluk Botuwung guys dalane. Diana ngawe-ngawe gak? Neng sekolahan kok ditinggal jere. Wonge ngadeg upacara apa-apa mau. Kene ketok berudan, guys. Medun singkat ae guys, iki teko dalane bosok. Wah, lah kaki sapon. Ya bolak bersih dulu. Iya. Kok lelak? Nyapa nu? Mae lho bersih. Jemput. Lewat sendiri. Oh, ini enak. Hilang. Kalau nu cewek nu. Kalau tapi ireng weh gelem ora. Malah Leni. Iya, ireng tapi wajahnya putih. piye ireng masih putih, Mbak? Duh. Delok kae. Putih sithik. Malah Dingeran mau nang omah? Leni dingeran nang omah? Kalau nu. katanya Mbak Ayu. Ya ora, cek putih kae yo. Walah. Duh, kamar mandine ning kono ta tibae. Tak kira ning Gurion. Lho guys, tandurane ayu. Enek terong, enek lombok. Terus enek uwi bereng, guys. Iki godhong iki yo kena dimang. Kena dioseng. Bosok. Di kae nganu. Ora tau klan terong awe. Senandur sapa? Mas Adi. Enak sing dawu. Ya dudah lek. Wis dudah. Lho lek dawu. Dol. Ayo 8.000. Iki lho. Dewi cek set gede sak lengan-lengan biasanya. Mbok cipok. Kalau sak mono cek set gede. Ngisor lho ngisor. Apa Mak pengen saya terong? Di masak lah nu gak di jalanan no. Aku ndek esuk Mas Adi tak goreng no terong. Cilik dre enak lah. Apa? Ya wi enak wi. Ganja mbam wi. Jawabannya sak Ganja yuk tangkap polisi. walah dubur, saya litra. Bosok, guys. Bosok. Wong sak meneh cek sedowen lah. Iya iki kan terong anu. Bosok. Mau maratuane meni. Sing ndi?
Sing arep Mak aku muni ngono. sing pinggir dalan mau. Iya. Wah, topilan mau. Ya apa deh di? Tung deh. Pulau ramen Lombok sisan. Di Lomboke. Lawi. Panasnya. Nah, iki lho sakmene gede nih. Sudah. Assalamualaikum. Ndang karaokean. Soalnya bosok. Sing iso gak muni. Oh, alah. Yo dhuwur tok ae yo. Apa ki sendal gene tas-tas koyo ini kali dibaju saya kok. Terus senenge ra majat. Senenge ra majat nek digulani. Kan. Wifi-ne neng ndi? Ning dulu kono. Baju. Teko kene. Berani. Keren ya? Kilo ndingaran resik-resik, guys. Tumben, jare lek tri tumben. Lah biasane Delok. Biasane gak resik jare. Ya, nyapa we? Heh? Kecepet toh. Aja dolanan ngono wi, balekno. Nah, balekno. Wah. Loh, lembit-lembit bocahe. Tumben lempet-lempet. Yo, tumben lembit-lembit. Sepenani ae kok ora lempet-lempet. Lah ya wah apa lho wong juga beran tengok-tengok ae. Ayo ngambil digombal arek yo mah. Ngono nek dilempet nek dienggo rak rapi. Melepas jimatnya. Untuk cuma tak cuma era oleh bos. Kok hebat. Jimat apa mandelok. Sekian ya. Apa dilebokno sekian. Oh, berarti ana isine no, jimate no. Ya jimat, jenenge jimat ya ana isine ayo. Mbah Mus ndek jimat lho sing. Apa toh urung ngajar kowe? Paling kok Mas Ari. Iya. Kepo. Jimate. Lanjut guys. Kengko nek durasine entek yo tak lanjut sesuk. Loh, lah yuk turunan ning ndi lah? Lah kok malah ning pawon, Lek? Tidak ngapare. Kursi iki ora kursi. Turune ayo ning kene, guys. Piringnya. Ketuwe piring. Oh. Kabare kono lho ketoke. Yo. Iwake tak loro jenis. Lek nek mau ngadu sih, Lek. Terus balik ya. Duh. Kok duh? Omah dibubral. Didol. Lah dikencong nanti. Ditarik dulu. Ini untuk mak acang. Aku jauh tuh. Kayak kamar mandi ayu. Kit kandang apa iki? Ora yuk, wek kamarmu malah ning pawon yuk. Ya ben seneng arepen nyanyi. Bendos. Wah, nek sambele. Wow. Ini coba sampai sambal terasi. Kayak mau nyambel. Wah, terang-terang. Masa cilik. Ndek. Nene. Aku sih ikut dan masak. Iki Mbak Putri dhewe ya Allah jeduk yuk matane yuk. Kayak nek godhong-godhong, ketok enak ning godhong. Kae gedang-gedang itu. Di. Pekno yuk. Ndang pekno Mbak Putri. Nang yuk. Iki mulai gula yuk. Halah.
Sambel terasi diwek gula. Sambal tomat. Iki panas gak? Wi adem mas segone. Iki adem iki. Iki panas. Sambal tomat ras sambal terasi. Ini mangan ora? Gak mangan wae. Guys, wae guys, ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Dimasak iwak guys, dengaran guys. Kok kayak enak suwiwine yuk. Kayak balungnya yuk. Daging tok. Enak balung anu. Walah suwiwine wis dimplok iki. Karo gerek tok. Mangan Sri. Oh, sebentar HP. Cek mama Mas guys. Ayo sarapan. Yo ngenteni aku oh. Ngono.